gampang ya? Tuan sewu Pak. Malam hari ini dimohon untuk menjaga ketertiban, khususnya sepeda motor mohon diawasi. Dimohon menjaga ketertiban demi lancarnya acara malam hari ini. Nanti kabeh katur sedaya ingkang titik kendaraan ampun ngantos sami kabut-kabutan mangke mudah saged kecelakaan lan kurang bejane akeh korban kebrawasan pancen akeh banget mergo sing nyopir sami boten nengken Pak Polisi sing ngatur nganti maksudnya ngenten Bapak Ibu, bojo sampean ku saiki isih bareng bojo sampean, ya sampean keloni barang ngono nek tepak kober. Tapi kok sampean mati, kadang genten wong liya sing ngeleng. Genten dirabi wong liya, bojo pireng kaya kulite ganda. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sampean nek pengen tentrem uripe, bahagia sakinah rumah tanggane, itu tugasnya mesti tok manfaatno. Malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku tatanane Gusti, bojo lemu manfaatno kelemuane. Di bojo cerewet manfaatno kecerewetane. Di bojo turune ngorok manfaatno kengorokane. Engko enak urip sampean. Di bojo nemu enak urip. Alhamdulillah bojo ngene iki pas pakane sedina ora ketara. Kuru alhamdulillah gonceng-goncengane enteng. Ora kerusak ban.
bojo cerewet alhamdulillah ngirit setrum. Rasanya teltip wis ana hiburane. Sama di bojo nang turune karo ono musik pengantar gitu. Nek gak iso manfaat ndut napa-napa. Iku lambang saking Allah. Lek menungso asline mboten gadah napa-napa. Buktine lahir praca trupa bayi kudu mboten gadah napa-napa, gak sang apa-apa. Boleh tengene jenengan nang-nang bayi lahir langsung kaya rasa gedeng. Iki lambang saking Allah. Tapi pancen dasar patah ya menungso tapi ate menungso asline omahe mati nang tangan itu potin wedi ora wani ngerti pada tujuan tausi. Ngeten iki kula jenengan dereng krasa dadi urip anggere sing urip biasa kudu gemae muga kuwi bos banjo nek nikmate nek enak. Ale wong biasa yo mati mergo nikmate ganti. Lah nek wong rada elek diarani mate. Soale apa? Nikmate wis entek. Tukang metu, tukang kopi, rambut karo tangga, rakyat menungso beras dipangan, jagung dipangan, kedeli dipangan, kacang dipangan, sak pitik-pitike diuntal. Wedhus kumangane di rumah kangkung, bayem ramban-rambanan. Menungso kangkung dipangan, bayem dipangan, rambanan dipangan, sak wedhus yang mlebu otak. Kucing iku nek kucing temen mangane ya trimo iwak asin, pindang, greh, kringkeng, teri. Ning sesuk mati-mati dhewe. Mangkane wong rumah tangga rata-rata matine dhisik wong lanang. Perkara kakek disentai wong itu. Samane ra percaya sak tuban disen nggih. Bakno sak matur suwun Pak, ngono kabote amit-amit. Nyatane aku ora tau krungu ana wejo model ngoten ora tau krungu. Sing akeh yo nampane dhewe ngomong iki. Kaya ora roh. Sembarang entek. Buku jangan teh apa nyambel wae garing. Beras waya nempur, bladane rambut jaji mangan nek gak nemah. Sing akeh yo ngono kuwi. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum. Jenengan jak salaman. Salaman karo bojo. Iki tasabat dulu bukan kita ya asuhan. Nggih mboten. Wong wedok masak keringet drotosan iki sok teng alam barzah. Tekani malaikat karena ditakoni, "Man rob buka. Yuk sapa pangeranmu?" Lek apik gak iso jawab. Ono propean teko. Tapi nek hadis ora ono engking-engking kula tambahi dhewe. Bisi iku pengen wong wedok jawab Allah. Makanya jenengan nek masak keringet drotosan. Ben jangan asem, ben gak usah dilampu. Nek perlu diler nang dhuwure jangan. Dadi iso dadi sayur asem rasa elek. Wong wedok to masih siji Pak, contoh Pak. Pancen ngoten kula jenengan wis to. Apik kaya apa, pantes kaya apa, lek gak metu duwite, males aras-arasen nglakoni. Masih welek saru lek ana duwite, ya dilakoni. Lah nek nunggoni bapake sing loro, malah bapake dituturi kok sabar Pak, sabar. Jadi bapak ibu ora nemen-nemen cepat. Kaya ora boleh nomor ben wis nomor. Wonten niku pancen zaman akhir uang karo duit iku larang. Nek elek sampai mati. Maksudnya ngeten. Bojoku tatanane Gusti Allah, kula sampean gak iso nentokno, iso ae mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang-kadang wong lanang kok mesti dhuwur lengan-lengan. Ya dadi wong jodoh. Wong sing kok mayu, kulite putih kaya sepur. Rasane sampe jadi sore wis gemah. Mergo pancen manungsa niki makhluk sing paling cerdas, makhluk sing paling cerdas. Manungsa
apa-apa doyan, piro-piro kurang, gak tahu dengan apa. Ngapunten ayam, pite, mangannya terima beras, jagung, kacang hijau. Ngomong pite dikai satu itu tangan. Lek menungso beras dipangan, jagung dipangan, kediri dipangan, kacang hijau dipangan, sak yo menungso ae ono beban. Wedhus yo ngoten, Bu. Boleh mangan balas dipangan, terus ketemu karo oke. Apa sampai lan ora kabeh iki boleh pangan karo kakek karo. Nek menungso kuwi wae kurang. Kewan situ sing bangsa mau apa kurang ke situ gedes. Gedes yo ngono, dikai piro yo kurang. Ana gedes sama kayak gedang piro yang kurang, kayak kacang piro yang kurang. Kuwi seneng ngumpul-ngumpul. Dadi makhluk Gusti Allah sing senengane ngumpul-ngumpul gak ono pasti kaya biasa. Iki pecah loro tok kuwi. Liyane yo ora enak. Pokoke cah loro niki sejatine. Kami melatih dengan ben kula jenengan niki boten dadi toksik. Mergo ten kene Ramadan niki kula jenengan diwajib poso. Poso niku bahasa Arabe shaumun. Huruf telu shad wa min shad. Waraun kerja sesudah Arab min lambang bahwa golongan sama dan bersumpah apa daerah percaya boleh no bisa metu golongan privat nopo ketek hampir esuk pabrik sak tape-tape teko golongan cangkem itu liak utang bom sarang palen iler apa cah ayo teko kuping sing medal napa acukil watu wacuratu semuanya menjijikan teko golongan ngisor sing arep oyo bapak-bapak santen ibu-ibu tiap bulan kecap campur caos gak ono sing enak teko sing gurih sing medal napa gedang goreng kadang dadi bubur mboten enten sing enak iki lambang saking apa bahwa golongan sama gampang tidak bisa gampang lakone maksiat karo maca Quran sampai khatam terima matur suwun Pak tapi yo angel ya amit-amit gitu nggih bakno sak matur suwun Pak menurut abote amit-amit katene aku ora tau krungu nang bocong model ngoten ora tau sing akeh yo apa ibu ngomong iki kaya ora roh sembarang entek bubujang entek apa nyambel bae garing beras waya nempur gak jadi rambut jaji mana ada gak nempur
plastik udah dikit itu malah dia plastik kemana-mana tuh bolong kan. Di lampu isi mana? Ini kan semua bagus kan.
Pun ya Pak. Pun ya Pak. Apa? Oh ini.